bagi fa ala mustahikihi ing atase wong kang ngehaki fa. Lah fa iki apa? Wal fa'u tawi fa luhutan ing dalem cara lughat makhuzun iku dialap min fa'a saking fi'il fa'a ya fi ufai'an fa'a. Idza roja'a nalikane bali fa'a bali sapa wong ai idza roja'a nalikane bali sapa wong. Sumastuk mila mongko nuli kari-kari digunakno apa ikilah fa fil mali ing dalem bondo arroji ikang bali apa mal minal kufari sangking wong kafir ilal muslimin bali maring wong muslimin wasyar'an harta yang kembali dari orang kafir menuju orang muslimin wasyar'an lan utawi fa ing dalam cara syarak wasyar'an ing dalam cara syarak huwa utawi fa malun iku bondo hasola kang hasil apa mal mingkufarin saking pira-pira wong kafir oleh hasil bila kitalin kelawan tanpa peperangan wala ijab fi khailin lan kelawan tanpa degarake jaran memacu kuda wala ibilin lan onto kal jizyati iku koyok dene jizyah wa usyurit tijarati lan 1/10 bondo dagangan. Jadi harta yang dihasilkan dari orang kafir tanpa peperangan dan tanpa memacu kuda untuk perang atau onto. Jadi koyok dene pajak dan 1/10 bondo tijaroh. Artinya harta dagangan orang kafir ketika melebu ning gene negara muslimin dijipuk 1/10. Iki dadi fact engko berarti ngono. Wayuk samu lah ora ndok catet ya ora bakal ngerti ke maksude mau usyurut tijarah. Ngaji pokoknya dicatet. Gua catetan pokoknya arek dia harus wajib nek ngaji gua catetan. Setiap ngaji harus bawa catetan. Wayuk samulan dibagi apa malul fai'i, apa bondo fa' ala khamsi firaqin ing atase 5 pira-pira golongan, dibagi 5 golongan. Harta fa' mau ya. Nah, jadi dapat harta dari orang kafir yang dapatnya mau tanpa apa peperangan. Yusrafu dibagi apa khumusuhu 1/5 fa' yakni 1/5 fa' dibagi engko alaman ta'aluke yakni ngersakno sapa musonef al-fai'a ing fa' alaman ditasarrufno yusrafu ditasarrufno atau dibagi ditasarrufake alaman ing atase wong ail khamsati tegese wong 5 alladzina kang yusrafu ditasarrufake kang ditasarrufake alaihim ing atase man apa khumusul ghanimati 1/5 bondo ghanimah. Jadi ditasarrufkan 1/5 fa' mau pada 1/5 dari 5 orang yang di situ ditasarrufkan ning gene wong sing 5 mau lho ning gene khumusul ghanimah. Ning gene ghanimah 5 wingi lho, khumusul khumus. Pada orang 5, jadi ditasarrufkan 1/5 mau ditasarrufkan ning gene dadi 1/5 fa' ya toh. 1/5 fa' ditasarrufno ning gene wong 5 ning gene sing koyo ning gene khumusul khumus iki lho. Wasabaqalan wis dingin qoriban hale para apa bayanul khamsati penjelasan 5. 5 ning gene ghanimah wingi. Wa yu'talan diparingake apa arba'atu akhmasiha 4/1/5 amwal. Wa fi ba'din nusakhi lan iku tetep ing dalam sebagiane pira-pira teks tulodo matan cara basa Jawane. Utawi dawuh akhmasihi, arba'atu akhmasihi nek dalam naskah yang lain nek naskah ini arba'atu akhmasiha. Nek hi bali ring di ail fai'i tegese 1/5 fa'. Diparingno sapa? Ya 4/1/5 diparingno sapa lil muqatalati maring wong kang perang.
pada orang yang memang benar-benar perang. Wahum utawi muqatalah iku al ajnadu piro-piro tentara, yaitu tentara alladzina kang ayana kang nertentokno hum ing ikilah alladzina sapa al imamu imam lil jihati untuk jihad maring jihad. Wa asbata lan netepake sapa imam asma'ahum ing piro-piro namane ikilah ajnad ditentokno fi dinwanil murtazikati ing dalem buku setambuke wong kang digaji utawa wong kang nampa gajian. Buku setambuke wong kang digaji. Ba'da tisofihim ing dalem sakwuse persifatane ikilah apa? Muqatalah utawa ajnad bil islami kelawan disifati kelawan Islam wa taklifi lan taklif wal hurriyati taklif mukallaf wal hurriyati lan merdeka wasihati lan waras. Jadi nomor 1 4/5 fak tadi diberikan kepada tentara yang imam telah menentukan dia untuk perang. Cara ditertentokno iki untuk pasukan perang. Dan menetapkan namanya ning gene buku catatan sipil, artinya memang tentara negara bukan tentara sukarela. Ini namanya Diwanil Murtazikoh. Ya, sing Islam, taklif lah, waras. Fayufarriku mongko bagi sapa al imamu imam alaihim ing atase muqatalah mau al akhmasa ing pira-pira al akhmasa ing pira-pira 5 al arbaata kang papat, yaitu pira-pira 1/5 al akhmasa ing pira-pira 1/5 al arbaata kang papat ala qadri hajati ing atase miturut kadar pira-pira kebutuhane ajnad. Jadi berarti yang 4 bagian dibagikan kepada muqatalah. Ngono. Jadi yang 4 bagian dari 5 tadi yang 4 bagian dikasihkan ke muqatilah, muqatilah, tentara yang perang. Faya bahatsu mongko niti-niti sapa imam an hali kullin saking keadaane saben suwiji minal muqatilati kang saking ikilah wong sing perang. Wa an iyalihi lan saking rayape kulin keluargane kulin alazimati kang tetep opo nafaqatuhum nafkahe iyal wa malan perkara yakfi kang nyukupi opo mahim ing ikilah apa kulin fayuti mongko paring sapa imam hum ing ikilah kulin minal muqatalah mau kifayatahum ing kacukupane kullin minal muqatalah lan iyalihi rujuke loro minafaqatin bayane nafkah wa kiswatin lan penganggo pakaian wa ghairi dzalika lan liyane ikilah nafkah lan kiswah wa yura ilan apa ngreksa sapa imam al hajata ing kebutuhan fi zamani ing dalem zaman wektu wal makani lan panggonan war rohsi lan murae wal ghala ilan larange larang lan murae. Jadi berarti imam ini nanti menyelidiki keadaannya tentara ini kan beda-beda. Nanti diteliti keluargane, ya, yang wajib ditanggungnya dan perkara-perkara sing iso nyukupi dikne, maka imam sang imam pemimpin negara nanti memberikan kadar kecukupan dari dia orang yang perang tadi tentara dan keluarganya berupa nafkah, pakaian dan selain-lainnya. Ya, imam juga mempertimbangkan juga kebutuhannya dari segi zaman kan beda. Misalnya munda kok dipadakno gajine ya mesti ditambahi wal makanilan panggonan ya tempatnya. Misalnya ini tentarane urip ning kota karo urip ning gene Jawa ya mesti larang ning kota. Lah mempertimbangkan seperti itu. Wa asyaralan awah isyarah sapa al musannifu musannaf biqaulihi kelawan dawe musannaf dawuh wa fi masalihil muslimin lan ing dalem pira-pira kemaslahatane wong muslimin ila annahu awih isyarah maring sak temene kelakuan ya juzu iku wenang lil imami kedue imam apa ayas rifa yento nasorufno sapa imam al fadila ing perkara kang luweh ngluwi an hajatil murtazikati saking pira-pira kebutuhane apa tentara kang nerima gajian
Murtazikoh itu tentara yang menerima gaji. Fima solihil muslimina ing dalem piro-piro kemaslahatane piro-piro wong muslimin. Bayane min islahil husuni bagusake piro-piro benteng, wathuhuri lan piro-piro thugur. Panggonan kang dikuwatirake dileboni musuh. Wathuhuri lan piro-piro panggonan kang dikuwatirake dileboni musuh, itu namanya sugur, ya perbatasan, tapel batas negara. Wa min syira isilahin lan saking tuku alat perang, silah ya ora terus terkhusus ning ngene pedang. Nek ning kamus pedang, tapi nek ning ngene dalam konteks makna itu aslinya silah itu alat perang. Wa khailin lan jaran ala sahih miturut qaul sahih. Juga ditasarufkan kepada masolihil muslimin. Artinya bagaimana? Boleh bagi imam mentasarufkan kelebihan tadi loh. Kelebihan dari kan wis dikekno karo tentara sing murtazikoh mau toh, kebutuhan-kebutuhane murtazikoh wis dicukupi, ada turahane, maka ditasarufkan di mana? Ning ngene kemaslahatan muslimin. Kemaslahatan muslimin yang paling inti ini kan dalam konsep tataran negara Islam, yaitu apa? Dinggo mbapohno benteng, menguatkan benteng-benteng daerah teritorial. Ngerti teritorial ta ora kowe? Jadi batas-batas negara, ben ora dikuasai asing. Cara Indonesia kan sing daratan Natuna itu kan sudah dikuasai sapa? Malaysia. Ya, Malaysia itu Natuna itu milik Indonesia dicaplok. Jadi teritorial Indonesia itu banyak yang dicaplok asli ini. Ya, dan menguatkan tapal tapas batas negara. Ya, kayak ning Papua misalnya dari KKB, ya dari KKB dikuati, tentarane di situ dikuati. Lah opo gawe ibu kota anyar, masalah belas ngentekno duit ya iya. Jane kono dikuati. Yang Kalimantan kono sing batasan dengan Brunei dan Malaysia dikuati, dengan Singapura dikuati, dengan Timur Leste dikuati. Kalau memang menerapkan konsep seperti itu ya bagus, bukan konsep dagang dan bukan konsep bisnis. Membeli senjata dan cara khail, cara saiki ya tuku tank. Lucu Indonesia kok. Negara-negara lain itu membeli baja itu dari Indonesia. Ning Rusia itu tank terbaik itu Rusia. Ndak tukune saka ndi bajane? Saka Krakatau Steel ngono. Engko dituku Indonesia. Ngono. Biasa Indonesia. Indonesia kan duite kan gak gelem kerja, ora oleh kerja karo wong asing. Memang di setting seperti itu. Dan Indonesia seneng. Dan itu karena para pengkhianat-pengkhianat yang banyak yang bermain di situ. Terus gak usah tak atus sih wae kowe nomor sik entak ke ismine. Seperti itulah. Nah, itu. Jadi pejabat. Aku ketemu kanca-kancaku jare ape jabat DPR, tak kandhani ra usah lah opo DPR. Uripmu kepenak dadi bos. Dadi bos kancaku sing siji sing Pekalongan. Kan sukses saiki, Pak. Termasuk kancaku sing paling sukses kan nek masalah kekayaan kan kancaku Pekalongan iku. Pekalongan. Tapi ya repot nek lunga-lunga dikawal bojone koyo banser jare kanca-kanca mau. Dikawal bojone koyo banser lho. Kok melu terus bojone. Ning hotel nginep ning hotel yo di kintil bojone kuwatir nganu kawin neh kan soalnya kan sukses. Jadi wong lanang nek sukses kan kuwatir kawin neh. Repot kan jadi digoleki bojone. Kok ya aku ora ono sing goleki aman yo. Enak. Bering tintil lah bebas aman yo. Kok Ustaz Dayat barang kan bojone ora ono sedina niku lara jarene. Dadi ditinggal sedina iku lara tiba-tiba ngono yo. Jadi apa? Apa istilahnya cara nganu? Ya terlalu cinta yo sing. Nah iku. Nek saking kan kanten anyar kan wis ora suwe ya ora. Biasa. Ya jadi repot dadi nek wong lanang sukses seperti itu kan jago wis. Ape nyalon DPR tak kadani ra usah. DPR wis mesti do akeh rak benere. Soalnya gak duwe power, beda nek kaya abna usyaikhina. Abna usyaikhina kan duwe power, misalnya ora kan ijih diendel kaya Abah Kamil, ya kaya Gus Yasin, misalnya ora yo tetap diendel Gus Roji, kan tetap diendel soalnya di power. Dan ada di power, disingkirno malah iso-iso difitnah korupsi, biasa itu seperti itu. Jadi seperti itu biasa. Dum-duman duit ini gak ngerti, duit apa gak ngerti. Nek mau yo malah dikucilkan yang DPR seperti itu yo.
nek mau ya dikecilkan seperti itu. Ya repot, ra usah cara aku, ra usah. Penting ngaji wae, ngaji. Ngurusi masyarakat iku wis apik paling santri. Sono bagiane dhewe. Ora kuat bahaya. Ya saiki apik tapi engko. Soalnya politik itu seperti itu. Politik itu harus mempunyai dua wajah, dzul wajhain. Ning ngarep apik, ning mburi menyerang seperti itu. Faslun ay hadza faslun. Fi ahkamil jizyati kang tetep ing dalem nerangno pira-pira hukume jizyah, pajak. Iki dalam konteks negara Islam, Darul Islam. Wa ya utawi jizyah lugotan ing dalem cara lugot ismun iku nama li kharajin kang tetep keduwe pajak. Maj'ulin kang didadekake apa ikilah kharaj al ahli zimmati ing atase ahli zimmah. Ahli zimmah itu kafir zimmi. Kafir zimmi yang mau tunduk pada hukum-hukum Islam, dijamin keamanannya di negara Islam. Orang kafir bebas, dijamin. Justru ketika Konstantinopel sebelum ditaklukkan Al-Fatih, itu justru mereka-mereka itu malah diperlakukan Raja Konstantin, Raja Romawi Timur itu semena-mena. Para pendeta, rahib-rahibnya. Justru ketika Al-Fatih menguasai Konstantinopel, justru malah pendeta-pendeta, orang-orang kafir, itu malah justru diberi keamanan yang sangat. Itulah Islam. Islam itu nggak usah diajarkan toleransi, bolak-balik saya ngomong. Karena Islam itu sudah agama toleransi. Jadi, Islam itu kalau mayoritas justru malah melindungi. Tapi kalau kafir yang mayoritas, pasti membantai. Seperti di Andalus. Andalus itu akhir-akhir kan dibantai semua. Ratusan ribu itu dibantai Islam itu. Akhirnya menjadi negara kafir lagi. Jadi akhirnya menjadi negara kafir lagi. Ya, sumia diarani opo ikilah jizyah. Bidzalika kelan mengkono-mengkono lafzul jizyah. Li'ana karena sak temene jizyah jazat iku nyukupi opo jizyah anil qatli sanging mateni. Artinya dia itu membayar kompensasi supaya dia diberi keamanan, ngono lho. Bayar pajak itu biar dia dilindungi karena dia hidup ning kene negara Islam. Ai kafa tegese nyukupi apa jizyah an qatlihim saking mateni ahli zimmah, biar dia tidak dibunuh. Wa syar'an lan ing dalam cara syarak, jizyah ing dalam cara syarak malun iku bondo yaltazimu kang nyanggupi, yang dia menyanggupi sapa kafirun wong kafir hu ing mal sapa kafirun wong kafir bi aqdin dengan akad maksusin kang den tertentokno apa akad, dengan akad yang ditentukan. Itu namanya jizyah. Wa yushtaratu lan den syaratna apa ayyakida yen to ngakadi ha ing jizyah sopal imamu imam auna ibuhu utawa wong kang genteni imam la ala jihati takkiti ora ing atase apa dalan mektu-mektu. Jadi jizyah ini disyaratkan yang mengakati sapa? Ya imam, presiden atau stafnya atau wakil presiden atau dari kepemerintahan, dari instansi kepemerintahan. Nanti diwakili sana tanpa ada waktu. Kalau waktu namanya hudnah, aqdul hudnah, genjatan senjata. Jadi ini fikih tentang peradaban ini yang rata-rata kalau dalam Basul Masail kudu menguasai benar, kudu hafal ngelotok ini iki. Wah, syarat-syaratnya ini kudu hafal ngelotok. Jadi misalnya kita tawarkan akad ini seperti ini. Itu hudnah, beda. Kalau hudnah itu ada jangkau waktunya. Ya. Fayaqulu mongko ngucap imam, akrortu. Netepake sapa ingsun kum ing sira kabeh bidaril islami. Ing dalem ikilah Darul Islam, negara Islam. Wairil Hijazi kang saliyane Hijaz. Kamu saya bolehkan bertempat tinggal di sini, tapi jangan sampai di Hijaz, yaitu Mekah Madinah. Wairil Hijazi kang saliyane Hijaz. Au adzintu utawa paring izin sapa ingsun fi iqomatikum ing dalem mukim sira kabeh bidaril Islam ing dalem negara Islam. Tapi dengan syarat, ing atase syarat ala antabdzulu
ing atase syarat yen to paring sapa sira kabeh al jizyata ing jizyah wa tangkodulan yen to manut sapa sira kabeh manut li hukmil islami maring hukum Islam. Iki jadi kafir zimmi itu seperti ini diakati, mereka juga mempunyai kepala, nanti akan perwakilan. Kamu saya izinkan bertempat di negaraku, negara Islam. Dengan syarat kamu memberikan pajak, jizyah. Pajak, store. Orang Islam nggak boleh ditarik pajak, haram. Karena sudah cukup dengan menarik kafir zimmah. Dengan syarat lagi kamu harus tunduk pada hukum Islam. Misalnya dia ini zina tetap dihad. Dia ini ngombe khamr tetap dihad. Ya ini luar biasa kan? Luar biasa. Toh agama Nasrani pun ya juga melarang zina kok. Tidak ada agama kok terus menganjurkan zina, tidak ada, pasti melarang. Khamr ya gak oleh juga dalam agama Nasrani gak boleh. Ya. Enak kan aslinya konsep hukum Islam itu simple. Alhamdulillah. Walau qala lamun ngucap sapa al kafir wong kafir lil imami maring imam ibtidaan ing dalem kawitane akrir. Mugi netepno panjenengan ni ing ingsun bidaril islami ing dalem daril Islam, negara Islam, kafa mongko cukup apa qaulul kufar akrirni. Jadi misalnya dia ini langsung ngakati dewe ibtidaan, ya imam tolong saya perbolehkan bertempat tinggal di negara Islam ini. Nah itu sudah cukup. Ya wes, kamu nanti bayar jizyah. Wes. Wa syaraitu wujubil jizyati utawi pira-pira syarat wajib jizyah khamsu hisalin iku ana 5 pira-pira tingkah perkara ya. Cara sing ahaduha utawi salah sijine khamsu khisal iku al bulughu baligh. Jadi baligh kudune ya, syarat wajib jizyah ngakati jizyah baligh. Fala jizyah ta mongko ana ngakati jizyah iku maujud ala sobi ing atase sobi cah cilik diakati jizyah ra oleh. Wasani utawi sing nomor pindho iku al aklu duweni akal, duwe akal wong pintu ora oleh diakati jizyah. Fala jizyata mongko ana jizyah iku maujud ala majnunin ing atase wong sing edan atbaka kang delendeng apa jununuhu. Delendeng iku terus menerus namanya delendeng basa Jawa. Atbaka kang delendeng apa jununuhu kudu paham. Wong Jawa kok ora iso basa Jawa iki piye? Jawa ora Jawa ni. Apa jununuhu edane kilah majnun. Fa in takot tu'a mongko lamun pegot-pegot dadi pedot-pedot apa junun. Jadi baik ini edane terus-terusan itu namanya atbaqo. Kalau edane kadang edan, kadang ora, terus piye? Qalilan ing dalem mangsa kang saitik kasaatin kaya dene sak jam min syahrin saking ikilah kang saking sewulan. Lazimat mongko wajib hu ing ikilah majnun apa al jizyatu jizyah. Kalau edane sedelok sak jam dalam masa 1 bulan tetap dia harus wajib bayar jizyah. Autoqoto'a utawa pedot-pedot apa jununuhu edane ikilah majnun kathiron kelawan akeh utawa ing dalam zaman kang akeh ala zalika ing atase mengkono-mengkono ana ala zalikane ora ana ala zalika ana pakai an ala le cung ala zalika ing atase mengkono saatin fi syahrin kaya umin koyo dene nek pedot-pedot akeh pedot-pedote contone kaya umin koyo dene sedina yujanu diharokati nek ra roh yujanu kang majnun sapa wong fihi ing dalem yaum wa yaumin lan kaya ing dalem sedina yufiku wa afaqa yufiku waras sapa man fihi ing dalem yaum lufiqat mongko dikumpulake apa ayamul ifaqati pira-pira dinane waras. La fa in balagot mongko lamun tumeka apa ayamul ifaqah sanatan ing setahun wajibat mongko wajib apa jizyatu jizyai ayamul ifaqah. Dadi nek pedot-pedot akeh pedot-pedote kaya sedina edan, sedina waras, maka dikumpulkan nanti di total. Jadi hari warase dengan ayamul junun dan hari edane dikumpulkan. Kok hari warase ya
itu sanatan ya dalam masa setahun, maka dia wajib jizyah. Wasalitsu utawi sing nomor 3 al-khurriyatu iku merdeka. Fala jizyata mongko ora ana jizyah iku maujud ala raqiqin ing atase budak. Wala ala sayyidi lan ora wajib ing atase gustine raqiq. Budak kafir ya ora iso diakati jizyah. Aidon alemane. Wal mukatabu utawi budak mukatab wal mudabbaru iki engko diterangno kabeh ning mburi. Wal mudabbaru lan budak mudabbar, wal muba'adu lan budak muba'ad, mukatab yo nek kowe merdeka, nek kowe gelem merdeka yo bayaren kemerdekaanmu cicilen. Mudabbar engko nek sayite mati engko merdeka, muba'ad setengah merdeka setengah budak. Iku karoki iki koyo dene rokik budak. Iki gak sah kabeh. Warabi utawi nomor 4 adzukuriyatu iku lanang, bangsa lanang. Fala jizyata mongko ora ana jizyah iku maujud ala alam roate ning atase wong wadon. Wa khunsalan ora ing atase ikilah wa khunsalan ing atase ikilah wong wandu. Wong wandu bapa purus. Maka tidak bisa diakadi jizyah wanita dan wandu sing duwe alat kelamin 2. Fa in banat mongko lamun pertelo apa dzukuratuhu apa ikilah kelanangane ikilah khunsa ukhizat mongko dialap minhu saking khunsa apa al jizyatu jizyah lisini na krana pira-pira taun al madiyati kang wis liwat apa sinin kama kaya dene keterangan bahasa kang bahashu ing masapa An-Nawawi Imam Nawawi fi ziyadatir raudhati ing dalam kitab ziyadatir raudhah wa jazamalan masteake sapa An-Nawawi bihi kelawan ma fi syarhil muhadzabi ing dalam kitab syarah muhadzab. Lah nek misale kok ternyata dia ini kan dua alat kelamin loro. Ternyata setelah di kemudian hari, pertama dia ini 1 tahun ini bertempat di negara Islam. Kemudian setelah 10 tahun ternyata dia alat yang paling inti itu malah yang zakar, sing manuk, sing zakar. Ya, di dua alat loro, bolongan karo zakar, ya, dua farji, ya, loro, farjine loro. Nah, sing kang lanang, farjine lanang karo farjine wong wedok duwe alat loro. Ternyata setelah dicek-cek kemudian jelas ternyata yang paling aktif ini adalah yang laki-laki. Maka ya dia nanti bayar 10 tahun, tarik 10 tahun ngodoi gampang. Seperti yang telah dituturkan Imam Nawawi. Wal khamisu iku ayyakuna utawi sing nomor 5. Iku ayyakuna yen to ana sapa allazi wong tu takotu kodu kang diakati lahu kedue allazi apa al jizyatu jizyah iku min ahlil kitabi saking ahlil kitab kal yahudi kaya dene wong bangsa Yahudi wan Nasrani lan bangsa Nasrani au mimman utawa iku saking wong lahu kang iku tetep kedue man syubhatu kitabin utawi nyerupani kitab watu kodulan diakati apa ikilah jizyah aidon halemaneh li auladiman maring pira-pira anake wong tahawwada kang dadi Yahudi sapa man au tanasara utawa dadi Nasrani sapa man qablan nasi ing dalem sadurunge dirubah au syakakna utawa mamang kita fi wakti ing dalem waktune tahawud lan tanassur wa kadzalan koyo mengkono wa kadzalan koyo mengkono-mengkono tuk kodu aidon mau tuk kodu diakati apa ikilah jizyah liman maring wong ahadu abawaihi kang utawi salah sijine bapak ibu eman wasaniyun iku kafir wasani sing nyembah reca iku jenenge kaya Buddha iku wasani wal akharu utawi sing wenah iku kitabiyun iku kafir kitabi wala waliza imish tamasukilan maring wong sing nyono cecekelan bisukufil Ibrahima kelawan piro-piro lempirane Nabi Ibrahim suhuf Ibrahim al munazzalati kang den turunna apa ikilah suhuf alaihi ing atase Nabi Ibrahim au bi zaburi Daud utawa kitab zabure Nabi Daud al munazzali kang den turunna apa zabur alaihi ing atase Nabi Daud. Dadi ngene nomor 5 syarate wong sing diakadi jizyah iku
wong sing ahli kitab, kafir kitabi, yaitu wong Nasrani, wong Yahudi, atau orang yang mempunyai syubhatu kitab. Syubhatu kitab, mempunyai syubhatu kitab. Dia ini ngaku-ngaku duwe kitab, ya. Dia ini ngaku-ngaku duwe kitab, aku duwe kitab Nabi Ibrahim, misalnya. Begitu juga anak-anak wong sing dadi Yahudi atau dadi Nasrani, sing mau durung dinasakh. Jadi ini agama Yahudi kan dinasakh dengan agama Nasrani. Ya, Nasrani dinasakh dengan Islam. Atau ragu waktu Yahudi ini Nasrani ini kapan? Begitu juga diakati jizyah pada orang sing salah siji bapake misalnya Wasani, pakane Buddha, atau Hindu ibuke Kristen atau Yahudi. Begitu juga orang sing mempunyai anggapan dekne iki berpegang teguh ning kene kitab Nabi Ibrahim dan kitab Zabur Nabi Dawud. Wa aqallu ma utawi sithik-sithike perkara yajibu kang wajib apa ma fil jizyati ing dalem jizyah ala kulli kafirin ing atase saben-saben wong kafir dinarun iku sak dinar 4 gram. Fi kulli haulin ing dalem saben-saben setahun wala haddalan ora ana batas iku maujud li aksaril jizyati kedue luweh akeh-akeh jizyah. Jadi paling sedikitnya jizyah ya yang wajib diberikan orang kafir kepada kita itu 1 dinar setiap tahunnya. Jadi paling minimal yang wajib jizyah bagi mereka loh wong kafir memberikan kepada kita 1 dinar. 1 dinar 4 gram. Katakanlah berarti 4 juta. Pajaknya ini bayar 4 juta. 1 gram itu kan 1 gram ini kan 1 juta. Lah 1 dinar itu 4 gram. Berarti dia harus membayar 4 juta kompensasi 4 juta tiap tahunnya. Sugih negara Indonesia. Ya. Oh, Indonesia ora sugih piye. Apa-apa pajak kabeh pajak. Ora ana sing ra pajak, paket pajak. Ana apa pajak? Gajine pegawai ya dipajak sudah dipotong oleh pajak lah ilahi Gusti. Ngono sih utang akeh pol yes. Gara-gara gak amanah. Gak amanah ya gara-gara penduduk Indonesia dhewe sebab gak gelem njalano syariat Islam. Umpama apa jenenge? Yo asline gak iso disalahno pemimpin 100% gak iso. Rakyate. Dadi sang imam kepala negara iku dadi kaca benggolone rakyat. Jadi kapan rakyatnya soleh, imamnya pasti soleh. Jadi kaca benggolo. Imam ini kaca benggolone rakyat, imamnya ngono, berarti rakyatnya rata-rata ngono. Kenapa pejabatnya sidik sing soleh? Sebab sing soleh saiki ngono lho. Jajal neng Indonesia don jalano syariat dewe-dewe tanpa ada tuntutan dari pemerintah. Jalano sholat wajib 5 waktu, ngelakoni fatul qorib. Iya. Maka akan menjadi negara Islam dengan sendirinya tanpa mengubah status NKRI. Undang-undang otomatis menjadi undang-undang Islam. Kalau dia setiap individu melakukan hukum Islam sendiri, pasti Indonesia menjadi negara Islam tanpa merubah NKRI. Yang mesti itu secara sekarang yang mampu diterapkan itu adalah individu. Kita menerapkan pada individu. Setiap individu melakukan syariat. Itu pasti Indonesia menjadi negara Islam. Kalau sekarang diterapkan negara Islam, itu sudah gak mungkin di Indonesia. Artinya gak mungkin itu karena sudah menjadi gembos-gembosan orang-orang asing bahwa Islam itu keras, agama Islam, hukum Islam keras. Mereka sudah diracuni anak-anak mereka, orang-orang liberal-liberal itu sudah meracuni orang-orang umum. Orang-orang liberal itu kan pabrik-pabrik dari luar negeri, dari Amerika, seperti itu. Biar Islam ini tidak muncul lagi. Nah itu caranya. Caranya biar Indonesia pengen jadi negara Islam gampang. Setiap orang dituntut untuk melakukan syariatnya sendiri-sendiri. Wes, otomatis jadi negara Islam. Dia gak mau mencuri, dia gak mau zina, dia gak mau minum khamr. Jadi negara Islam sudah di dada mereka masing-masing. Wes. Nah, wes, pemimpinnya adil insyaallah. Di pemimpin gak adil ya gara-gara rakyatnya akeh sing gak adil ngono. Akeh sing sithik sing adil ya gara-gara rakyatnya sing adil, sing saleh sithik ngono to, Cung. Iki.
Jadi lumayan cok 4 iki minimal kok cok. Wa yuqadu lan dialap ayyusanu. Tegese disunahno lil imami kedue imam apa ayyuma kisayento nuprih tambahan. Nuprih tambahan ing atase sedinar yumakisa iku manane. Nuprih tambahan nek biyen Syekhuna Arifin Fanani nek Syekhuna Arifin Fanani ku maknane biasane nawarke biyen. Nawarke nek Syekhuna Arifin Fanani maknane nawarke. Nek ning sarah yumakis iki tolabuz ziyadah ya ala dinar. Nuprih tambahan ing atase sak dinar. Man ing sapa imam man ing wong ukidat kang diakati lahu kedue man apa al jizyatu jizyah. Wahina idin, jadi imam boleh meminta tambahan lebih dari 1 dinar, boleh. Wahina idin lan ing dalem nalikane ikilah ayyuma kisah, maka saiku mau rujuk centele, ya. Yukhadhu dialap minal mutawassitil hali, saking wong kang tengah-tengah keadaane, mutawassitil hali. Lo idhofah di situ. Itu susunan idhofah. Padahal mudhaf itu tidak boleh ada alnya atau tanwinnya, sedangkan munal mutawassit ini adalah mudhaf karena itu adalah idhofah wa idhofah lafdhiyah atau ghairu mahdhah. Syaratnya yaitu adalah mudhafnya berupa isim sifat. Tapi tidak bisa menjadikan ma'rifate mudhaf ilaih. Ngono cung. Minal mutawassitil hali. Coro ning gini alfiyah contohnya kal ja'dis sya'ar. Yukhadhu dialap minal mutawassitil hali apa dinaroni dinar loro 2 dinar maksudnya. Wa minal musiri lan dialap saking wong sing sugih apa arbaatu dananira 4 pira-pira dinar. Ulah istibaban kelawan sunnah ilam yakun lamun ora ana sapa kulun saben swiji minhuma kang saking ikilah mutawassit lan musir safihan ora ana iku safihan iku bento fa ing kana mongko lamun ana sapa kulun safihan iku wong kang bento lam yumakis mongko ora kena nuprih tambahan sopal imamu imam waliyas safahi ing waline wong kang bento lawal ibratu utawi kang diwilang-wilang fil tawassuti ing dalem tengah-tengah wal yasari lan sukiye iku bi akhiril hauli ing dalem akhire haul setahun. Jadi imam juga boleh ini disunahkan meminta tambahan. Misalnya kalau orang tengah-tengah ditarik 2 dinar berarti berapa? 8 juta. 8 juta. Kalau 4 dinar berarti kalau orang kaya 4 dinar berarti 4 kali 4 berarti berapa? 4 kali 4 16 juta. Sunnahnya seperti itu. Kalau memang tadi orangnya tidak goblok, safih ngebrang-ngebreno bondo cah cilik nyekel duit ra oleh, durung balik nyekel duit ra oleh. Akate gak sah. Misalnya tuku ning Shopee ya akate gak sah haram. Ya, nglakoni perkara sing haram. Dadi gak oleh. Durung balik. Nek safih maka imam tidak boleh meminta tambahan kepada walinya. Lah yang jadi pertimbangan keadaan tengah-tengah atau kaya itu nih gini di akhir setahunnya itu tadi. Misalnya nari Januari, nanti di Januari yang tahun depan bagaimana? Kaya atau sugih didelok, oh sugih ditarik 4 dinar gini. Wa yajuzulan wenang ayusanu tegese sunah lil imami kedua imam idza sholaha nalikane ndame sapa imam al kufar ing wong kafir fi biladihim ing dalem biladil kufar bi baladim ing dalem negara kufar, negarane kufar la fi daril islami ora ing dalem negara Islam apa ayastarita yen to nyaratna sapa imam alaihim ing atase kufar adiyafata ing nyuguhi kaya dek ingi ngaji muwatta liman maring wong yamur kang liwatan sapa man bihim kelawan ikilah kufar bayane minal muslimina pira-pira muslim al mujahidina kang padha jihad kabeh sapa muslimin wa ghairihim lan liyane ikilah mujahidin fadlan hale ngluwahi aizaidan tegese ngluwahi an mikdari aqalil jizyati saking kadare luwih sithik-sithike jizyah wa huwa utawi mikdaru aqalil jizyah dinarun iku sak dinar kulasanaten ing dalem saben taun in radu lamun ridho sapa kufar biadzi ziyadati kelan ikhlas tambahan. Jadi bagi imam sunnah ya
Kalau sudah ndame orang kafir, artinya dia sudah menjadi kafir dhimmi, sudah diakati akad zimmah tadi, berarti sedame kan? Ya, memberikan syarat, ya, iki nganu memberikan syarat kepada mereka orang-orang kafir, memberikan suguhan. Ya, memberikan suguhan kepada tentara-tentara atau selain tentara yang liwat nih gini daerah mereka. Ya, bukan nih gini Darul Islam. Misalnya saiki kene Indonesia, pinggir Indonesia misalnya katakan Timur Leste jadi negara Islam misalnya. Darul Islam wis didame karo imam. Saya meminta jaminan perlindungan, keamanan, damai lah. Ya wis. Ketika nanti tentara saya di sana itu dirumati. Ataupun ada turis ya wong Indonesia dolan ring Timor Leste utawa ning Papua Nugini misalnya kono ndekne damai karo pemimpin kita ya harus diberikan suguhan dikai suguhan disangoni sangoni sing luwi dari kadar aqallil jizyah setiap tahunnya kalau memang mereka mau untuk menambah wa yatadhammanu lan mengku apa akdul jizyati akad jizyah ini mengandung empat perkara ba'da siyati ing dalam sause sae akdil jizyah arba'at asya'a ing papat pira aja nglamun jeng lho nglamun lapo sinduk lamun apa ing papat pira-pira perkara ahadua utawi salah sijine arba'atu asya iku ayu addu yen to nekani sapa kufar al jizyata ing jizyah wa tuqadulan dialap apa jizyah minhum saking kufar birifkin kelawan alus kama kola kaya oleh ngendika sapa al jumhurul ulama akeh ulama la ala wajil ihanati ora ing atase dalan merendahkan atau menghina. Jadi nomor satu kalau akad jizyahnya sudah sah kan mau kan imam kan mengakati jizyah kepada orang kafir mau toh maka akan mencakup ada kandungan 4 perkara ini. Nomor satu ya orang kafir harus membayar jizyah kepada kita dan nanti jizyah diambil dari mereka dengan halus. Ayo bayar jizyah. Ora kena direndahkan. Ayo bayar. Ora oleh ngono tadi. Halus dengan halus. Wathani utai sing nomor pindho iku ai antajriya. Yen to lumaku alaih mengatasi sapa ikilah kufar apa ahkamul islami pira-pira hukum Islam. Maka kalau mereka sudah menyetujui akad zimmah tadi, dia mau bayar pajak, ya, dia harus mau ikut aturan hukum Islam. Fayad manuna mongko padha nempoi sapa kufar nempoi ku ngijoli ma ing ikilah perkara yutlifuna kang padha ngrusakno sapa kufar hu ing ma ngrusak alal muslimina ing atase pira-pira wong muslim ai hakil muslimin bayane min nafsin awa-awaan wa malin lan bondo. Ya, mereka nanti ketika merusak hartanya orang muslim ya harus mengganti atau mereka ketika membunuh orang muslim nanti juga mereka harus dikisos. Wa in fa'alu lamun nglakoni sapa kufar ma ing perkara ya takiduna kang padha nekodake sapa kufar tahrimahu ing keharamane mah kazina kaya dene zina ukima mongko dijumenengake alaihim ing atase kufar apa al haddu had. Ketika mereka melakukan sesuatu yang menjadi tekad mereka itu haram, contoh kayak wong kafir dhimmi berarti ini kan statusnya sekarang kan sudah menjadi kafir dhimmi atau ahlu dhimmah. Mereka ketika melakukan zina ya harus dihad. Wong menurut agama Nasrani pun orang melakukan zina tetap nggak boleh haram. Ketika orang kafir minum khamr ya juga nanti dihad. Mencuri nanti juga dipotong seperti itu. Wa tsalitsu tais nomor 3 iku alla yadhkuru yen to ora nutur sapa kufar dinal islami ing agama Islam illa bi khairin angin kelawan nutur kang bagus. Nomor piro iki? Nomor 3 orang-orang kafir harus ngapik-ngapik agama Islam, gak boleh ngelek-ngelek agama Islam. Karo sudah ini diakati jizyah, manggon ning negara Islam. Ndekne gak dipateni wis slamet kok malah ngelek-ngelek. Lah saiki kan kualik. Islam sing ditindes ya. Karena iki mau gak ono perang. Nek ono perang kan Islam menang terus mesti menang terus angger tenanan. Mesti untuk bantuan kok Gusti Allah. Nasrum minallah is pasti. Masih nglawan Amerika lah. Ya nek Amerika kok kepengin nyerang kene, yakin wali-waline Gusti Allah sing Jawa ki akeh. Nah iku keramate Gusti Allah do metu kabeh ya ngono jong. Ulama-ulama sing mastur iku
Akeh. Yo. Do metu kabeh yo, kacang ijo dadi apa? Bom, yo. Kacang ijo dadi bom. Ajete ini dituding ini ya medun. Zaman perang biyen nek ngono. Zaman 10 November yo ngono. Zaman 10 November kiai-kiai santrine Kiai Hasyim Asy'ari kabeh bergerak kabeh. Kabeh bergerak kabeh. Santrine Kiai Hasyim Asy'ari bergerak kabeh. Ya, jadi perang 10 November itu santri-santri yang banyak terlibat itu. Makanya santri itu nggak usah diajari tentang perjuangan. Karena dulu itu leluhur-leluhur kita, senior-senior kita, santri-santri dulu itu sudah perang dulu melawan penjajah. Nggak usah santri sekarang diajari harus mencintai NKRI. Koyok-koyok kemeroh. Wong-wong saiki santri rata-rata intoleran, keras. Oh, ini kureti apa? Sing memperjuangkan Islam itu santri-santri kiai-kiai kok piye tah? Ya. Kiai-kiai tuanku Imam Bonjol, Pangeran Diponegoro, Cut Nyadin, yo garwane. Iku kiai-kiai kabeh. Haji Agus Salim, Hos Cokro Aminoto. Singkatan apa? Hos Cokro Aminoto, ha? Roh. Sapa? Oh. La ilaha illallah Gusti bisa ora pengalaman kabeh. Haji Umar Said Cokro Aminoto. La ilaha illallah Gusti cung bocah kok ora pengalaman iku gurune Soekarno biyen. Wah, ora pengalaman iki cung. Ngertimu game online, bento akhirnya ya ngono. Warabi utai sing nomor 4. Iku Allah yaf'alu yen to ora nglakoni sapa kufar. Ma ing perkara fihi kang iku tetep ing dalem madhararun utawi bahayakno alal muslimin ing atase pira-pira muslim. Nomor 4, orang-orang kafir tidak boleh melakukan sesuatu hal yang membahayakan kepada orang Islam. Enggak oleh. Gambarane piye? Ai bi an awaw. Tegese gambare yen to ngungsekake sapa kufar memberikan jaminan keamanan lah ngungsekno iku ngumpetno. Man ing wong yatoliu kang nginjen kang ningali sapa man. Ningali ala auratil muslimina ing atase pira-pira cacate wong muslimin. Wayang kululan mindah sapa man ha ing ikilah auratil muslimin ila daril harbi maring daril harbi negarane wong kafir, desa perang mesti negara kafir. Misale dekne iki ngumpetno mata-mata, ngumpetno wong kafir, ngumpetno mata-mata sing mau menyelidiki kekurangan-kekurangan orang Islam yang nanti akan dikirim, info itu akan dikirim ning negaranya. Ini nggak boleh mereka bersekongkol dengan orang kafir sing mata-mata, nggak oleh ngumpetno koyo ngono, nggak oleh. Nah, ini sampai melakukan itu dibunuh karena pengkhianat. Nah, ngono. Wa yalzamulan wajib al muslimina ing wong muslimin ba'da akdi zimmati ing dalem sawuse ngakati zimmah as-sahihi kang sahih. Apa akdi zimmah? Apa sing wajib al kafu ngeker anhum sanging ahli zimmah apane nafsan awa-awaane wa malan lan bondone. Wa ingkanu lamun ana sapa ikilah ahli zimmah iku fi baladina ing dalem negara kita au fi baladin utawa ing dalem negara mujawirin kang nanggeni apa balad lana maring kita lazima mongko wajib na ing kita apa dafu ahlil harbi nolak ahline perang, nolak kafir harbi anhum sanging ahli zimmah. Jadi kewajiban kita orang muslimin setelah mereka mau tunduk dengan aturan Islam, setelah mereka mau akad zimmah mau wes akad zimmah yang sahih, maka mereka statusnya menjadi kafir zimmi. Kan mau tunduk dengan hukum Islam, mau membayar pajak, ya kan? Maka kewajiban kita apa? Menjaga harta mereka. Tidak boleh kafir zimmi disakiti. Jiwanya dilindungi. Itu Islam ini seperti ini konsepnya. Orang kok terus ditindas kafire. Kalau mereka mau tunduk dengan aturan Islam, bayar pajak, tunduk hukum Islam, ya dengan syarat-syarat tadi akadnya sah, maka kita harus menghormati mereka. Bahkan ini gini kitab yang lain, ketika ahli zimmah kafir zimmi kok gak kuat mangan, wajib hukumnya bagi orang muslimin memberikan makan mereka.
Karena menghormati dia telah mau tunduk dengan aturan Islam. Sebagai ganti dia mau tunduk dengan aturan Islam. Ini loh Islam. Nah, sangat sangat rinci sekali. Toleransinya tinggi. No. Ora kok terus dipateni. Seperti negara-negara barat ketika Islam minoritas maka ditindas koyo ning Patani, ning Rohingya, iya, pembantaian ning gini Yugoslavia, Masya Allah, dibantai entek-entekan, Masya Allah, di era 90-an. Iku lah, akhirnya dok, hijrah ning gini Swiss, ning Switzerland. Termasuk negarane Granit Saksa, ya, Piala Dunia. Lakno dik niki kan dendam sekali kada orang-orang kafir yang Islam kan, Granit Saksa kan. Gak roh ya? Roh ta ora? Ora pengalaman belas yo, Cung. Gelandang jangkare Arsenal yo. Ora pengalaman piye le, Cung. Termasuk pelarian-pelarian kan akhirnya dilindungi nih gini, Jerman kan akeh kan. Jerman kan banyak toh yang Islam kan. Karena itu dulunya mereka itu dihabisi oleh orang-orang kafir. Ngene lho gampangane. Nek Nazi iku delala ku mbek Turki Utsmani apik. Makanya kamu gak usah heran. Ozil ini aslinya dia itu adalah Turki, bapak itu Turki. Karena ya memang Nazi itu sama koalisinya dulu pas perang dunia itu kan sama Daulah Turki Utsmani. Maka Ozil Islam. Ya, Mesut Ozil ya. Ozil zaman biyen api-api kan nekok bal kan suwanger Ozil. Jadi itu kan foto karo Edegard. Recep Tayyip Edegard. Ra roh ya, alas. Rohmu wis bundu ngono iku bandengan. Roe ngono iku ya. Ya. Khedira Islam. Apalagi Perancis. Perancis banyak yang memang hijrah ke Perancis, naturalisasi. Ketika orang saat itu banyak yang mencaci Islam, bagaimana Allah menunjukkan bahwasanya Islam sekarang menjadi harum namanya dengan siapa? Zinedine Zidane. Meskipun saya saat itu sakit sekali ketika Brazil kalah di Perancis. Dulu pas Piala Dunia Perancis kalah 3-0 itu yang memang yang hebat kan memang Zinedine Zidane. Jenenge ora Zinedine Zidane, Yazid Zainuddin, ora Zinedine Zidane. Wong Eropa ra iso muni. Ra iso muni Yazid Zainuddin gak iso, akhirnya Zinedine Zidane. Ngono. Itu kalah 3-0 karena konspirasi Ronaldo iki dipil iki lho, diracun karo pihak Prancis dadi gak iso ngetok. Nah, itu untuk sejarah Piala Dunia yang paling mengecewakan, Brazil kalah 3-0 final 98. Itu saat saya masih kelas berapa itu saya ingat sekali. Karena semua keluarga saya itu pasti hobi bal kabeh, kakak saya, sepupu saya, sampai gus-gus saya, sampai abah iki jagone AC Milan. Milanisti kabeh dalem. Bahadib, Basaid, Gus Akil, gus-guse kabeh Milanisti kabeh. Sampai biyen kan Milanisti. Jadi Yai Sa'roni Ahmadi Syekhuna, yo jago bal biyen pinter bal. Kiai-kiai gak terlepas dari dunia bal, paham kabeh. Nah, aku pas ngeterno abah biyen pas nderekno abah ning Jakarta. Abah kepengin aku pengen delok bal ning ngene GBK ngono. Sakniki pun tutup bah niki ngono. Cerita beliau cerita. Aku biyen tahun piro ya 80 piro ndelok bal ning GBK ngono. Cerita seneng, dadi seneng bal. Kok kowe ora pengalaman retimu game online wae ya ora pengalaman wis. Dadi retine porong. Ya, ngono tadi. Akhirnya sekarang Islam luar biasa, barokah Islam. Mungkin Islam sekarang tidak bisa menguasai dunia, tapi dengan bal-balan gitu, masya Allah ketok berkah Islam. Dulu sing saiki ngerajani Islam ning ngene sing ngerajani Eropa saiki sapa Islam. Harga diri Islam luar biasa. Iso tuku PSG pertama mulai Manchester City. Ya.
Dari Syekh Mansur, Manchester City, orang Abu Dhabi, Dubai, Masya Allah. Iku kekayaannya ya Allah, wis dintek 20 keturunan gak bakal entek. Ya. Kekayaannya Syekh Mansur sing di Manchester City, ya. Jadi kekayaannya Syekh Mansur julukane. Jenenge sapa kowe ora roh paling. Sapa ya ono sing roh? Ora roh, Sulaiman Al-Fahim jenenge. Terus apa meneh? Bos PSG, Islam. Iku Neymar tuku cek kosong kok mbiyen kok. Wah, ini 3 triliun. Pemain paling larang kan. Nasr Al-Khulaifi, ya Abu Dhabi kabeh itu. Sekarang punya nama. Sampai ning Real Madrid itu ada masjidnya. Senenggene stadionnya Real Madrid, Santiago Bernabeu. Yo. Mas yo aku durung tau rono ya tapi paham, Mbah Mun rono. Ning gini foto ning gini Santiago Bernabeu. Gak tau roh ta fotone Mbah Mun ning gini Santiago Bernabeu. Mbah Mun ku pengalamane pol, Cung. Mas yo ngono pengalaman pol. Jadi wong rak pengalaman rak patek sehat iku yo, ora sehat pikirane. Artine game online akhirnya ra sehat pikirane yo. Ngono Cung. Dadi Mbah Mun pas ziarah ning Andalus ya. Foto ning ngene Santiago Bernabeu. Nah, saiki ning City ana masjid ning jero. Lho, itu barokah Islam, Cung. Meskipun Islam koyok-koyok saiki dijajah toh, tapi Islam itu sekarang dengan power uangnya. Itu sekarang menguasai Eropa. Yo iku Allah dadekno koyo ngono. Artinya masih tetap diajeni. Koyo apa misalnya kok Nasr Al-Khulaifi, Sulaiman Al-Fahim gak tuku klub-klub besar ngono, Islam yo kurang apa? Taji di mata dunia. Lho wong mobile ning kono polisi Lamborghini kok, Jong. Ning ngene Dubai sing Qatar saiki Abu Dhabi, Qatar, Dubai kan sak teritorial sak wilayah sing ape digo Piala Dunia Qatar mobile lho Lamborghini sing mobile polisi. Jadi mobil ning kono mobil Lamborghini. Yes, mobil-mobil mewah kabeh. Nah, wong sing pangerane Qatar tuku jaran niku masamu 250 juta kok Innova kok. Masamu ya Allah Gusti. Ngeri tenan. Donyane Qatar minyak itu. Tapi saya yakin minyaknya itu banyak di Indonesia. Kemarin itu ada tambang ilegal itu justru yang malah memberikan keamanan itu malah polisi. Podo-podo bayar polisi daripada bayar pajak. Kan luwih larang bayar pajak ngono. Sembuh Jong. Masya Allah. Makanya Indonesia ini kalau orangnya mau siap melakukan syariatnya masing-masing, otomatis menjadi negara Islam tanpa merubah NKRI. Lo ngono lo mesti. Ya dengan apa? Ya dengan kita mensiarkan kitab Fathul Qorib. Ning desa ning Jeruk Wangi Fathul Qorib diulang, Safinah diulang. Akhirnya Jeruk Wangi do ngelakoni hukum Islam. Ngono le Cung. Dadi jihad kita ini sekarang. Jihad kita itu adalah mensiarkan yaitu pelajaran-pelajaran sing koyok ngene iki salaf, ya. Kitab kuning salaf iki diajarno ning kene masyarakat besok. Nek gak duwe pondok ya gawe majelis taklim utawa ning musolane, ning langgare ngono ya. Ngono, Cung. Apa meneh Jeruk Wangi kudu berjuang temenanan, wong itu bergudul ya. Kudu ya. Kanca-kancane aan besok diulang kowe paham kudune iki yo piye kowe. Ora paham piye kudu paham lek an iki ya. Besok kowe ngulang kanca-kancamu ayo ben do sadar ya. Sadar ben do salat ngejaki kancane ya harus ini ya. Ben ora kena azab Jeruk Wangi ya. Nek kakean zina kena azab Cung sejune aku selungo sik. Bahaya Cung. Ya medeni wong kena azab. Azab ya iso wae paceklik, larang pangan, sawah do gak dadi. Ngono an. Dadi akeh sing do zina, akeh sing do mendem, akeh sing do gak salat. Delok lah yo, sawah do gak dadi. Wis macam-macam lah masyaallah. Alhamdulillah. Wa yu'arrafuna wallahu alam bisawab ya. Ulung mau ya. Atau dekne bertempat dekat di daerah kita, maka kita wajib melindunginya dari seranganmu musuh. Wallahu alam bisawab. Ulah kerang-perang lempir leh, Jong, nggo kitab kuning iku. Ora maksudnya kok
Iki lho, Hatam iki kira isi pirang lemper. Fathul Qorib iku, kitab kuning iku. Pirang rai? Oh, 10 rai sithik.